Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa syukru lillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin ruknis sholah wa ala alihi wa sahbihi taf'il falah amma ba'dah. Ja'alanallahu wa iyyakum minal aidin wal faizin wal maqbulin amin. Wonten ngarsanipun para alim, para kiai, sedayanipun kasepuhan dusun Permas Kulon ingkang tansah kawula jadong barokah doa pangestunipun. Bapak Kiai Slamet Juhadi ingkang tansah kita mulyakaken, keluarga besar Bapak Casuri lan Ibu Romjanah ingkang kita mulyakaken, keluargi besar Bapak Mustari lan Ibu Maisaroh saking pesantren Pakis Putih ingkang kita mulyakaken, kedua mempelai Mas Abdillah Afandi lan Mbak Hamidah ingkang sakmenika tasih senyum-senyum mau wis dilagokke ya dohae penganten baru ingkang kita mulyakaken sareng-sareng Bapak Ibu sedayanipun rombongan saking Pakis Putih saking Tonggo Tepalih Desa Dukuh Permas Kulon ingkang kawula mulyakaken, boten ketinggalan grup Orjen Tunggal Mekar Cup ingkang kita mulyakaken. Sing penting tukang sone ya tak hormati, nek ora tak hormati cok dipateni. Apa meneng udian masyarakatne ora krungu. Sing paring por tak hormati tukang foto. Pak Kelalen tak elekke, Pak dipoto ora ki Pak Ustate, ternyata dipoto tung perpitu. Sedayanipun para hadirin ingkang kita mulyakaken. Saksampunipun waosan hamdalah lan sholawat dhateng Nabi kula mewakili saking Bapak Mustari lan Ibu Maisaroh estu ngaturaken matur nuwun ingkang sak kata-kataipun dhateng Bapak Cashuri lan Ibu Romjanah lan Tonggo Tepalih anggenipun nampi kawula lan rombongan ingkang sak kathah menika pun hormat kanthi saestu malah canggingane ana werna loro senek karo sego. Diempakesan ora do mangan nang kene dipangan Allahumma amin. Mugi-mugi sedayanipun menika angsal ganjaran saking Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Sing ngurung mangan sing gojek mik. Sakterasipun estu nyuwun ngapunten ingkang sak kata-kataipun anggenipun kawula sowan wonten ing Permas Kulon menika kathah kegeranganipun dugine rada dangu napa malih numpak sepur niki Pak Casuri. Ana sepur loro, dadi ora nang Kalongan tok. Saiki apan manten numpak sepur sing ngiring-ngiring akeh, Bu. Palongan numpak ora tekan nggo manten wis pokoke jegok nang nggo sepur. Padahal Bu hitungan bo ora ki ora ngerti nyongo. Estu dipun aturaken mohon maaf ingkang sakatah-katahipun napa malih sakmenika tasih riyaya Idul Fitri ngaturaken minal aidin wal faizin. Saperlu kula sowan menika masrahke lare kula ingkang asma Raden Bagus Singarso Abdillah Afandi tak pasrahke sedayanipun Pak Husairi. Pak ditampa ora Pak? Anak kula nang Pak tampa ora? Hah? Rada ora krungu masalah tampa apa ora? Alhamdulillah Pak Mustari wis ditampa. Engko Pak Kiai Slamet rasa nampani dongoni bae ya. Alhamdulillah matur suwun lan kula nyuwun dhateng sedayanipun keluarga besar Bapak Casuri anggenipun lare kula menika dhuwur gagah tur bagus tapi urung ngerti tata cara berumah tangga. Pramila monggo
dipun didik digulawentah dhateng masyarakat menika. Ingkang paling pokok estu saking Bapak Mustari nyuwun pangestunipun dhateng sedaya masyarakat ingkang hadir menika, luwih dhateng para sepuh mugi lare kula kekalih anggenipun membina rumah tangga menika. Allah paring barokah sedayanipun, barokah umure, barokah rezekine, barokah keluarganipun. Allahumma amin. Ingkang terakhir mbok pilih sak mangke kula wangsul saking mriki Allah paring keselamatan dugi dalemipun piyambak senajana pupure canda udan. Allahumma amin. Makaten kirang langkung kula nyuwun ngapunten. Billahi taufik wal hidayah waridho wal inayah wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.